Disunnahkan mengangkat kedua tangan di 4 tempat bang. Kadang kula suring mirsani niki rata-rata angger tangi sangka sujud ngadeg terus Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim ngangkat ngangkat tangan terus ngangkat ngangkat tangan terus. Hati-hati, ini bisa membatalkan sholat. Hati-hati. Jadi di dalam sholat hanya ada 4 saja yang disunahkan untuk mengangkat tangan. Papat tok Pak Yasin. Aja diboy-boy tok, aja diboy-boy Pak Yasin. Nalikane napa mawon niku? Inda takbiratul ikhrami ing dalem nalikane takbiratul ihram. Nalikane takbiratul ihram, Allahu Akbar. Nah, nek wong wedok-wedok aja sampai ngangkat tangan sampai munggah, aja Mbak. Ngeten Pak, kadang wong ngeten. Iki dadekake madhep ngeten. Jempolan niki nggon pentil kuping ngeten iki. Allahu Akbar. Jadi madhepe ring Ka'bah. Orang malah ngene, kadang Allah apa iki maksudnya ngeten lho nggih. Allah menceri Ka'bah tak nggon kuping pentil niki. Wa indar ruku lan ing dalem nalikane ruku. Pas nalikane ruku Allahu Akbar. Terus sami Allahu liman hamidah. Wa indal i'tidali lan ing dalem nalikane i'tidal Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Apa nek mudhun Allah ora usah angkat. Wa indal qiyamilan ing dalem nalikane ngadeg minat tasyahudi saking tasawuf al awali kang awal. Terus yang terakhir ketika bangun dari tasahud awal nek lagi rokaat pertama Pak Bu sampai sholat lagi untuk sarokaat pas nalikane ape munggah maca Fatihah meneh ora usah ngangkat tangan. Boten disunnahake kuwatah kadang setiap rokaat senengane ngangkat tangan nggih mboten. Kula curing niku Mbah yo ora kene entuk nang ndi-ndi kok mboten. Wis ora apa-apa sape. Napa pun pun saya. Jadi niku nggih. Jadi napa mawon yang disunnahkan mengangkat tangan ada 4 tempat. Yang pertama takbiratul ihram, ketika ndak ruku, i'tidal dan bangun dari tasahud awal. Bon, iki sunnah ngangkat tangan.